Kamu Pak? Ah, terus macul kok malah anak kok orang rewangi. Yang tak takon. Sertifikat sawah atas nama Demonandi. Kaki apa? Anggunan bank. Nek perlu didol sawahe tak tuku mobil go nyenengake sampeyan. Tak jeki muter-muter, main ngerti room, tempat hiburan malam, ngerti hotel. Nang kono mimi londo bersama, Dek, Pak. Bapak ora setuju. Kae sawah siji-sijine bapak nyambut gawe tani, bapak lisane macul ora punjul. Sampeyan aja demen ngerkoso. Wong tani ditambah saiki kelangkaan pupuk. Nyengerak gak bekti karo wong tuwa. Ya carane ora kaya ngono, mo bekti, yang wis tuwa. Wong tuwa kok dibekteni kok angel temen. Dasar wong tuwa ora pengalaman. Oh. Kahanane urip demo kok kaya ngene temen yo. Lah. Ati karep banget. Bondo cupet. Yo kepriye kudune? Gendeng nek kok ngene. Demo gendeng. Kak Usri, nang ngrungokne omonge tangga kok stres kok. Ya gendeng ora bejo-bejo kok. Kan demoke gendeng apa gendeng Marni? Aku iya to? Nek kae tingkahe gendeng kae demoke Marni. Luweh jaliwat alon-alon. Dua ekor cewek. Iya. Dasar kan gendeng kae dirukiyah kan tak usyo. Kok tak lar kurang karo RT-ne. Iya. Ayo. Ono mau gendeng. Kok demam. Iya, Ti. Gendeng ya. Gendeng. Gendeng, demok gendeng. Tak omong ae bapakne Markon kok. Gendeng, demok gendeng. Dasar demok gendeng. Ati. Ati. Tadi wong gendeng kayak paling penak. Walaupun yang gendengnya etok-etokan. Monggo masyarakat ngerti niki nyong gendeng temenan. Iki tekan wektune nyolong kopi nggon ponira. Mau ke jebul ora gendeng. Ning etok-etok gendeng kae. Awas. Tak titeni kapan tekan mangsane tak bongkar aib karo masyarakat kabeh. Enteni mangsane mo. Bunda, ring pasar karo ring alas penting sing ring alas. Ring pasar sasi pisan, ora mesti. Nek ring alas bandino ki merko renang opo. Rindite arek nang Markon arek laporan padha. Yo, ayo. Markon?
Oti, Dausri, ana apa Nyong arek laporan. Kelakuane anak Isaman mau ndemo nang dalan kuwi nyong ki arek dingono-ngono ki arek diperkosa kecil-kecilan. Nyong pol wedine. Kae tentu anak-anak iki ndemo kae. Dhisik nalika dimban karo biyangane, njok ana ibu gak ngambung to. Dek ya wis gak ngambungi ya karo ibu-ibu kuwe. Dausri gak laporan apa? Belok te. Nek ora belok, wedhus-wedhus wedok-wedok iso meteng kabeh ku. Pancen ndemo anane, pen cilike pancen wis ngene. Dheweke nyusu biyangane kuwi tangane yo gak greh-greh perawan-perawan kae. Wis ngane-ane. Nek udah belok ya belok, udah dirante-rante. Yo asline ki gendeng apa gendeng? Ya gendeng kok karena tingkahe kaya ngono. Dikebiri ah nek kaya ngono ki klino. Nah, Ora apa-apa nyok ete tanggung jawab. Engko tak atasane. Oh wis bali. Dausri, mau ke kelakuane ndemo ki nyendoli susu nek nyong klino nek ora domoke marang kono. jan iya, nek ora domoke kulino. Bandot kae. Kayak ndemo kek ngopo kae, men. Tak tindakane pergokane golek. Demak, Ngopo ngaget-ngaget ae kowe? dek iki kek ngopo? Nyolong kopi ngon krepeng pon lirah. Ala dek iki gendeng to, kok isih kolu karo duit? Nek duit nyong isih jejeg. Didol kopi geng rum wong loro. Karo nyong. Iya. Nyong dek iki. Deki. Kowe sing gendenge nyong apa Desi? Dek iki sing gendeng goblok. Dek nyong kok muni gendeng. Juk didol. Geng rum wong loro. Ayo. Sampai pagi. Sampai pagi. Oke. Dendang terus. Sampai pagi. Walah, donan kene kabeh to. Iya, priye Dausri? Pon, wis ngerti po urung nek demoke gendeng. Den, dek wis ngerti ya? Wes, panirang. Yo ki sing urung ngerti kok ora ono sing do ngomongi. Ora domongi ti. Ora ngomongi doang kok. Telen. Artine nyong palah wis ngerti. Iki ngono do ditiliki jo. Kaya apa markon ki RT sing berjuang. Misiake. Saiki ngono. Sama karo sing jenenge Bos Ponira sing Iya. duit. Ki do talangi nyeket-nyeket priye? Kok 50.000 misake anggur 100.000 wong gendeng ngono ki. Iya, engko tak dingarunya Ono 100 duite apa, nek ono. 100? Akeh banget Ponira, Bos Ponira kok ono duitnya. Oke. Ayo do dilongo. Jo, Ayo. Kae kirim foto. Pun. Ya apa? Ngresok anak. Misake temen. Kun, ki nyung leh rene rombongan ki melu prihatin karo keadaane Samang. Ki Matur saiki nuwun. banget. Kaya ngono Awit repot, buka Sri. susu men diparingi waras. Terus tuku preso. Piye, datu pepes barang Matur nuwun, Di. bobol sak-sake. Ki gitu wedak. Matur nuwun, men Bos. bagus. Ah nyong eman duwite ora gak diwehake ndemo kok. Ki ngono. Nyong tak ngomong. Mbok geloke iki Wis nyebut bener, raket. Ah. Nyong tak ngomong. Iki. Gandeng anake nyong kok kahanan kaya ngene. Kabeh mau sapa sing kelangan lan sapa sing merasa kok resah. Margun tak jaluk ikhlasi. Do ikhlas kabeh. Ikhlas, Bos. Do sadar kabeh. Sadar. Do seminggu kuwi cok ngidan. Do seminggu. Mau nyong ngerti jane kono ki yakin ngapusi ngetok-etok gendeng, padune gak ngapusi wong kampung pewek to. Pantelu cocotmu meneng. Tak wehi 3 prapat. Para telu kae karo otik karo nyong. Ajek ngerum maneh. Ayo to, meneng. Wah. Den. Apa? Dir mang bongkar rahasia cangkeme tak dondomi nggo jarum kandi nggo.
Ndi kok bisik-bisik demok napa? Sama urung ngerti. Nek demoke ora gendeng, ning gendeng. Wis sebelum gendeng. Tak omongi nyongke mau ngonangi kae demoke nyolong kopine Bos Bonira asik nyong ngerom. Nyolong kopine goyang sebelane. Nyong ora gelem. Ki ngono. Nek pancen kok demok gendeng, ora badhe anak urah, ora badhe anak RT, ora badhe anak camat. Kuwi pelajaran kuwi kumang. Karut ngopo ra? Bener, bener. Ayo. Dhek ndai.